Gelek melon koyo ngeten iki pancene sae, Pak. Nggih, Mas. Nggih. Nggih, Pak. Ngapunten, Pak. Jenengan sampun dangu nganu melon kok ngeten iki. Sampun dangu kula. Nggih. Pripun carane, Pak? Kok kula ningali kathah sing mboten berhasil kok jenengan berhasil nandur kok ngeten iki yo napa, Pak? Nggih, ngapunten, Dik, nggih. Nggih. Lek pancene milon pancene apa ijo ngene, Mas. Tapi lek ujung-ujunge iku ada kendala apa meneh musim hujan ya, musim hujan ya. Itu sangat sangat bahaya deh untuk melon ya. Melon gitu. Jadi jangan sampai lupa atau ojo sampai lali jaluk dungo ya. Oh. Jaluk dungo nang pangeran. Ah Bapak Ijo iki yo ndek pari yo berhasil. Mm. Ya. Ndek manuk yo berhasil. Ndek milon yo sip kan? Heeh. Sampai koyo ngene, Pak. Nggih ngeten iki yo napa, Pak? Legi ngeten iki ta, Pak? Super. Super ngeten iki. Super. Nggih. Kepengin semerep rasane koyo napa kula, Pak? Kula pendhetaken sing niki sing mateng nggih. Niki. Super istimewa niki, Mas. Nggih. Kula beto niki, Pak. Nggih, monggo silakan jenengan cicipi. Nggih, mugo rezekine lancar jenengan, Pak. Tanine sukses nggih. Amin. Nggih, kula wangsul, Pak, nggih. Nggih, niku donga. Donga nggih. Kaya Pak tak terapno, rencang-rencang kin. Monggo-monggo. Pamit, Pak. Nggih. Sukses apa Pak Ijo kira? Melone pancene luar biasa. Lek ngudhek sing rata ya, Pak ya. Iki. Banyune aja bebek iki wis. Lah iki wis kate bebek iki, wayahe pindah. Lek nyiram sing rata, Pak. Ah Bapak Ijo teko iki marine Bapak Ijo iki. Wonge rada kereng lek nang aku walane. Lho. Iki melone abahe iki. Tuh, apik-apik rek. Wah, super melone. Apa ana ndek omah ya abahe ya? Wah, lek melone iki jan super. Super iki. Iki rek. Melon sing tak golek iki buh apik iki. Iso tuku motor maneh aku iki lek. Iki pas kena aku. Mandaro ae ndak ngerti wonge. Anu wa rego. Ya jale tak jajal situk. Bapak oh tak jaluk mari nang wong. Bapak Ijo. Duh, ya, oh, ketinggian di mana, Pak? Penggawean kok sampai amber-amber ini, apa ndak mati melon? Padahal awak iki wis muruki ndak kurang-kurang. Ya apa penggaweane? Iki wis jam sak mini iki sik durung mari iki. Apa iki? Kok sampai amber-amber ngene iki? Wis saiki sene ndak bebek sampai ngembung-ngembung koyo ngene iki, apa ndak mati melone abah iki? Separo iki. Den! Den! Yo, Pak. Kenapa, Pak? Ya apa iki? Penggawean kok ndak anu blas yo. Padahal apa iki wis sampun, Mbah. Sampun nanu niki mboten bak niki pun mau. Iki wayahe mari iki wisan. Anu deseli kentekan bensin, Mbah. Deseli. Abah iki lho nguruki Riko iki. Nggih, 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 Pak, nggih, Pak. Cekne koyo abah selalu sukses ngono lho, Den. Nggih, nggih. Nek nandur-nandur iku. Nggih, nggih. Niki lep-lepane pun sae-sae niki lep-lepane niki, Mbah. Iya wis. Sing mau kentekan bensin, Mbah. Kelanjutane hati-hati yo Den yo. Nggih nggih Pak, nggih Pak. Kaya apik tandurane abah iki. Nggih. Padahal lek karo pupuk opo ae tak pupuk wis santen. Niki wedi babahe niki engken ngamuk-ngamuk ndak mari-mari rong dino rong bengi nggih kula susah wonten. Hati-hati mana yo Den yen nyambut gawe abah iki nguruk iki supaya nyambut gawe cek. Niki lep-lepane dibeki cek. Pijer Pak, ditanak Bang. Nggih. Ya wis untuk kelanjutane sing kono kudu sing apik yo. Nggih, niki lari-lari masang lanjaran wae niki Pak. Nggih. Oke, oke. Iya Den. Monggo. Hari semeriko, Pak. Iya, Pak, monggo. Delok iki kono iki. Nggih, monggo. Wah, nanti arek-arek wis sore ndol teko. Kate maju opo babalan iki ngene. Wah. Wah, iki mondo dadi wong telat terus kate dadi enak babalan. Wis krone dulu, krone. Aku iki mang wedhusku bayi, manak telu. Ono sing ngrumati. Oh, kepada Bapak Ijo, Mang. Oyoan wis. Bukan arah-arah ini. Paranannya dulu ya. Ini aku aja nggak tahu bal-balan. Ayo sembrono pokoknya. Penyakit. Penyakit. Wis pinginannya wis gai lorone ati. Saya ini katanya gai borok mana? Nggak ngono cowok ya. Apa wis? Bosen, bosen. Durungnya nggak sepura. Borokku durung waras, nyok. Sawahku durung balik. Ya apa? Katanya ditutupi ambek apa? Aku ya paham. Jenenge diapu citrakan. Nek kono ada kono awake iki apa maneh? Aku ate babalan iki wis. Aku repot wis. Aku katanya nyelimurno pikirku. Ya apa sih? Lho rambutku sampe putih mikir apusi ngenane ya apa?
Iki barang iki. Sawah. Sawah stop. Payah aku banyu. Aku njok sepurane wis. Sing biyen yo biyen aja dipikir ya. Aku saiki wis duwe pandangan apik maneh rek. Aduh. Jurang iki mung jurang iki wis pirang puluh meter. Ndak iso ngruki sian yo. Aku muruh apa bae ijo iko. Weruh. Sing duwe sawet. Ijo. Iya krungu tahu. Tahu krungu. Iku saiki nandur melon. Iya. Aku mau mari kepethuk, Mang. Aduh. Sip melon. Dikei. Dikei. Ono wong sing dikei tapi aku ndak njaluk masukan. Iya. Tapi dek siap. Siap apa? Siap nguruki. Sopo sing kate diuruki? Ya dhewe. Aduh. Ndak coyo. Mosok sedang percoyo. Ndak coyo blas. Kok wis sing percoyo? Aduh. Ndak iso kate kepercoyo nek kaya ngene wis. Bapak ijo iku lho Mang, aku diuruki ndak percoyo blas. Mandeng aku wis. Ya. Sepisan ae. Sepisan ngene. Sepisan ae. Ya aku njok tolong ya, sepisan ae. Mosok ndak percoyo aku. Ya wis, aku percoyo wis, tapi ping pindho iki lho ya. Iya. Ping telune nek sampe katene ono maneh ndak wis ndak percaya blas wis. Iya, iya, Dron. Wis ya cak. Yo tak kek kesempatan maneh. Heeh. Suwun. Yo. Suwun aku kepengin koncoan ambek iki. Dadah. Wis gak terus lagi pokoke ya. Ya wis. Cocok. Ndak gak terus lagi. Ojo sampe di ping telune lho ya. Kendak. Wis to. Oke. Ya wis. Iku wis dikubungi wis. Ya wis. Ngomah ya. Lah aku tak olahraga sik katene. Iki. Oh babalan. Iya. Oh iya wis terusno ya. Masih dulu pemain. Ajari sodron. Iya. Sepurane akeh ya. Darono ae abae. Jare Ndik, kene jare Ndik. Sawah sing kene. Oh iki. Ya. Ya semono Den, awak iki jenenge tepak emosi mang iku Den. Lho iki apa? Ya sepurane wae ya. Pak. Iya mas. Hah? Ya nopo melone sing ler niku. Terus apa ditebas ne? Iya mas, kata tak tebas no. Iya nopo. Anu pada di anu ah. Yo ojo ndelok ndek kini mas. Ayo nang umah yo. Oh nggih. Ngopi-ngopi ndek kono. Mohon mas nggih. Milon iki kan duit gede mas ya. Nggih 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 les les. Lan ndek kini ndak enak. Ndek umah kan aku iso rundingan apa karo Umi ya. Nggih nggih nggih. Ayo nggih monggo monggo. Nggih monggo. Ayo Den. Namanya apa Den? Selendang biru. Assalamualaikum. Ngapa ini? Oh, nak bantu kalian? Nak dibina rakan aku? Kau ojo dianu wis bojone Riko iku nyeneng ngono iku. Enggak bisa iki arep nyeleh dhuwit sampeyan wis. Dhuwit nah. Iya. Piro? 300 lho. Gampang masalah ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Benar. Suwe temen dadi embong. Kendo dadi. Embonge tutup ana keselamatan iku mau. Dadi nyerang-nyerang ngene. Wis minala masuk ngocot ae wis. Iya. Ayo terus. Lho, Bapak Ijo, ayo saiki. Cepetan. Iya. Durung ngombe iki lho. Tadi sama ngombe. Ya Bapak wis, ayo wis, ayo. Susu. Bapak wis. Wis ayo melok pisan. Berhubung melene sampean kaya iki apike, Pak. Ya apa lek 200? 200 juta. 200 juta. Iya. Ya apa? Liane kuat 175. Medut iki, Pak. Kayak noise. Iya. Ya iya weh mas, ya apa? Deal. Deal weh mas. Deal. Dibayar deal. Di tempat apa di gini mas? Sesok, tahun do, langsung tak bayar. Mana ya? Oke, deal mas. Oke. Pancen di gilangnya api ya mas. Gimpun, balik aku ya bayar. Oh, tenang ya mas. Monggo, monggo. Tak doi ya. Monggo pak, monggo, monggo. Oke, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak, Assalamualaikum, Mbah. Monggo pinarak. Monggo. Monggo.
Teng Gusti Allah. Kersane tanduran niku sempurna. Ben sae ngoten lho, kados jenenge kados dikomong saben nggih, pancene donga niku dados pupuk. Wah, virus. Sae. Kados pupuk malih. Nek ora pupuk niku kan nomor kalih, Bang. Nggih. Nomor niku donga. Nggih, setunggal niku ngeten pun ngoten. Oh, nggih, nggih, Bang. Nggih. Mboten ngapunten. Apa pancen sae? Monggo diunjuk. Kali diunjuk ke gantian. Yuk. Pancen itu ngombe. Mas. Nggih, gantian dek lek diunjuk, nggih. Nggih, pancene intine nek pengine tanduran niku sae, sing penting donga kali selawat. Nggih pun sampai lali wiritan ngeten. Nggih. Ngoten. Ngono dek. Lek anu nandur engko tak tambahi dungane apa ya. Tak dungakno subuh sampai mulai isu. Oh. Supaya apik tandurane. Nggih. Sak menten mawon Pak nggih. Menten. Nedhi pamit. Ngoten. Nggih, monggo. Dalu nggih. Nggih. Pun ewet-ewet dik. Nggih mawon napon iki. Mugi-mugi barokah. Ngoten sae kula. Nggih. Kula trami nggih. Ngoten kula nyuwun pamit nggih. Monggo, monggo. Pamit nggih. Monggo. Nggih, monggo jenengan unjuk jenengan telas aku. Yeah.